Oh. Sembahanipun tanpa pepindhat. Heh, sampun ditimanci. Dumugi mangsa kalanipun gara-gara atur panuwun kula aturaken dhateng winanting pakurmatan panjenenganipun Bapak Direktur Utama Bapak Rahmat Pribadi, Bapak Direktur Pemasaran Bapak Menu Sudaryo, panjenenganipun Bapak Direktur Teknik lan Pengembangan Arif Fauzan lan Direktur Produksi panjenenganipun Bapak I Ketut Rusnaya. Ugi matur sembah nuwun panjenengan Bapak Mahmud Nurwindu lan sedaya kemawon bapak-bapak panitia yang mboten saged aturaken dalu menika anggenipun sampun pitados. Tebih-tebih kula saking Ngayogyakarta Kabupaten Bantul tinimbalan wonten ing kitha Gresik menika. Inggih, ujubipun namung mituhu dawuhipun para bapak-bapak panitia. Ewadene anggen kula nyaosaken pagelaran kula dalu menika tasih wonten kirangipun wonten lepatipun kula nyuwun ing samudra pangaksami ing sakalangkung kathah. Jer kula menika namung menungsa lumrah ingkang winates mboten saged sampurna. Dipun menapak-menapakna mboten saged sampurna. Kala mangsanipun kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Derek nyengkuyung saha ngaturaken derek mangayu bagya tanggap warsa. Inggih menika Petro Kimia Gresik ingkang kaping kawan dosa pitu lair wonten ing tanggal 12 Juli 1972 kalih. Mugi-mugi tansah ngrembaka, tansah jayeng bawana lan tansah saged menapa mituruti menawi dados pamutahipun para bapak-bapak penanti anggenipun betahaken pupuk, betahaken bibit lan sanes-sanesipun ingkang medal saking Petro Kimia menika. Menika ing saged laturaken, matur sembah nuwun. Ugi matur nuwun dhateng para kadang-kadang pepundhen dalang ing sampun kepareng rawuh dalu menika mboten kula piji boko setunggal. Menika kala wau wonten WhatsApp ingkang ngendikaaken bilih kathah sanget para pepundhen dalang jedhong ingkang sami rawuh mirsani dalu menika. Mboten saged kula aturaken asmanipun boko setunggal, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sembah nuwun. Ugi katur panjenenganipun Bapak Ketut Rusnaya Direktur Produksi saha Pak Menu Sudaryo Direktur Pemasaran saha Pak Nugroho Kristianto Direktur Transformasi Bisnis pikantuk salam saking Bapak Partijo saking Pusri Palembang. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, piyambakipun ugi mirsani kalau menika kintun salam kagem ingkang sampun laturaken kala wau. Mugi-mugi saged tinampi, matur sembah nuwun. Para pepundhen kadang-kadang sutresna budaya wonten ing Gresik ugi tasih kepareng kathah ingkang tasih kepareng lenggah, matur sembah nuwun. Apresiasinipun kagem pagelaran wayang gagrak Ngayogyakarta. Nek jane ora gagrak Ngayogyakarta, ya wis gagrak campuran ngaten kemawon. Ingkang saged kula aturaken. Ning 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 nong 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 nong. Omong dhewe tak wangsuli dhewe engko ndak malah dikira wong rada edan. Nek ora ana kancane omong-omongan iki rasane kurang komplit. Nembang sing kepenak. Ning ning nong nong nong. Heh. Lesung jumengklung sruwi balimbalan. Lesung jumengklung anakan mangumpul kumatkan kakek isak suning pati santo potreng kok kakung kok
kalian lagu-lagu klasik. Lesung jumenglung menika kali Petruk le nyeripta ya tuwa lesung jumenglung nyatane. Dugi sepriki kula tembangke ya rasane ya kepenak, tur gamelane ya penak. Wah. Lesung jumenglung sruimbal-imbalan, lesung jumenglung maneker mangungkung lan sak piturutipun. Jan jenengke tenan. Coba ibu-ibu waranggana pitu cacahe. Dipun nambali malih cakepanipun supados dipun gatosaken dhateng para lenggah. Tembang iki ya cara kuna ngene barang ya sok diopeni. Sok digatekke ah mesakake sing ngripta wong nyatane ya wis makani wong pirang-pirang. Malah ora ming wong pirang-pirang ning turun temurun. Nuwun sewu awon-awon piyantun sepuh kula menika ya dalang biyen ya sok ngunekke lesung jumenglung nyatane ya iso ngopeni anak-anake. Kula ya sok ngunekke lesung jumenglung nyatane ya sok iso makani anak-anakku. Semono uga sene ora nganti punah. Lesung jumenglung kuwi ora bakal iso punah. Anakku nek upama iso dadi iso metruk kaya wong tuane ya bakal ngopeni karo wong pirang-pirang ming sak tembang lesung jumenglung. Mula aja disepelekke. Lesung jumenglung sruimbal-imbalan. Monggo gerak cepat. Siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung sruimbal-imbalan, lesung jumenglung maneker mangungkung kumandhang tepi isak jroning prodesan. Tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Jos, kanca pengrawit kabeh. Lesung jumenglung, ayo wis. Semangat mau awan sedina turu. Dumeh entuk kasur kok le turu terus bungai. Nang omah nganggo plastik. Yo, siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung sruimbal-imbalan, lesung jumenglung maneker mangungkung kumandhang ngebel isak jroning pratesan. Tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Sing muni kaya ming wong limo. Liyane kaya wis males-malesan wis lesung jumenglung wis. Ini serapopo, serapopo ini yuk. Untung Petruk iwang ini ususe kali progo. Wetenge segoro. Jadi ini ora bakal aku protes biye-biye. Yo, diatur lagi kekompakan ini konco-konco warga laras. Karo ibu-ibu waranggono. Seko warga wanudyo. Lesung jumenglung, sruimbal-imbalan, genti-genten. Nek tanganku munggah ki swara wedok tanpa tak perintah nek tanganku tiba-tiba medun dhewe ngene iki swara kakung. Lesung jumenglung sruimbal-imbalan, lesung nek aku mak gelek langsung lesung jumenglung langsung pindah lanang. Ora nganggo obo-obo cangkemku, ora ning nganggo obo-obo tangan. Yo, piyai putri ndelokke Petruk kabeh. Siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung sruimbal-imbalan, lesung jumenglung maneker mangungkung kumandhang ngebel isak jroning pradesan. Tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Ki kedawan leku medhot. Leku medhot tak cendhake neh. Nang rodane digatekke. Yo, siji, loro, telu, ya. Lesung jumenglung sruimbal-imbalan, lesung jumenglung maneker mangungkung kumandhang ngebel isak jroning pradesan. Tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Nah, ini iki iso dipamerke nantine kekompakan ora ming piyaga linabu kompak ning karo sinden ya kudu kompak. Tok tek tok tok gung tok tek tok tek tok gung. Coba saiki tak wiwiti saka sing lanang. Mau nak aku ngene langsung wedok saiki ngene. Pokoke anggere aku ngene iki lanang. Wis. Patokane anggere langsung ngene iki mesti lanang. Siji, loro, telu. Ngati-ati, awas siap, putri siap, kakung siap. Yo. Langsung jumenglung. Sruimbal-imbalan, langsung jumenglung. Padakar mangungkung, kumandhang ngebek isak jroning pratesan. Tok tok tek tok tok gung tok. Tok tok tek tok tok gung tok. Tok tek tok tok gung tok. Tok tek tok tek tok gung. Ana loro telu sing muni gung ngono kuwi.
jenenge orang gatekke kuwi. Mula nek wis tak omongi mripate ngetke tangane Petro ki, ngetke tangane Petro aja ngetke panganan. Ngetke dus-dusan dadi gong. Sori. Jis nyenengke tenan. Coba sapa Mbak Orisa sehat mboten? Alhamdulillah. Sehat ya. Sing jeneng wis tak dawuhi to gek cuti. Wong meteng kok malah saben panggung melu. Cuti rampung kira-kira ndak awake ora sehat iki cuti. Yo. Mbak Orisa karo sing ngasto kenong pojokan dhewe kuwi. Lah sing kepet-kepet kuwi. Weh, iki nek ra dingonokne ndak tuman bae siji, loro, telu ya. Langsung jumbang glong. Mbok mikir kuwi tarian medun. Nah, apa dicopot sih sedih lo rapopo. Tepas-tepas kok ora gelem diselani. Mene masuk angin sambat. Siji, loro, telu ya. Langsung jumanglong. Sruwi balimbalan. Langsung jumanglong. Sruwi balimbalan. Maneker mangungkung. Maneker mangungkung. Ketok nek rapal lagi. Yo. Maneker mangungkung. Kumandang. Ngebaki. Sak. Jroning. Pra. Desan. Tok. Tok. Tek. Tok. Tok. Gung. Tok. Tok. Tek. Tek. Tok. Gung. Ora nyela-nyelani, Jo. Nek ngene iki lanang, nggone sang wedok kok tok nggoni lanang. Ora cocok, tok tok tek tok tok gung ngono saka cocoke sayo. Tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok gung tok tek. Wis bubar wis. Ketok banget nek petuk. Coba Mbak sapa? Mbak Ika. Ya. Mbak Ika karo sing rebab. Ya amin. Ya, monggo. Yo, siji loro telu ya. Langsung jumangglong. Sru imbal-imbalan. Ya. Langsung jumangglong. Maneker mangungku. Ngumandang. Ngebeki. Sak. Jrone. Pra. Desa. Tok. Tok. Tek. Sing cepet to. Kok dadak digalur-galurke ngono. Menekel nang kene. Iki kekompakan ora butuh api-api ana ya. Yo, tok tok. Ayo saka tok-tok sa. Anu. Tok tok tek tok tok. Gung. Tok tok tek tok tek tok. Gung. Tok tok tek tok tok. Gung. Tok tok trek tok tek tok. Gung. Jangan nengke. Terakhir saiki Mbak Tatin karo Mas Solikin. Solikin ki fan-e oke lho. Arep cangkeme kaya ember ngene. Fan-e oke senang iki. Ya mergo saka do nonton nang YouTube dadi ngerti Solikin iki nyanyen ya. Wah, mau ana sing goleki Mas Solikin pundi nek silikon wonten nek Solikin mboten nonton. Yo, Mbak Tatin karo Solikin. Nganggo mic sin. Sap. Ya. Sap. Siji, loro, telu, ya. Langsung jumanglong. Sruim balimbalan. Wah, hape. Langsung jumanglong. Domadang. Loh. Maneker mangung se mangungkong. Ora kok domadang domadang. Maneker mangungkong se. Langsung jumanglong. Sruim balimbalan. Langsung jumanglong. Maneker mangungkong ngumandang sing ngumandange Tatin kowe ora Maneker mangung Siki Siji loro telu bareng sing ngarep yo Langsung jumanglong Ya Sruwi balimbalan Terus Langsung jumanglong Maneker mangungkong ngumandang ngabaki sak jroning pra desan tok tok ter tek yo tek tek sik to kusik tek ora ter Ya Tin, yo. Ya engko sike kok wong dalange aku kok kowe perintah. Kurang sithik. Kurang sithik ora. Tok tok tek tok ora ter lho, arter tak tapuki cangkemmu kowe. Yo siji loro telu ya. Tok tok tek. Ha. Gung. Tok tok tek tek gung. Tok tok tek. Tok tok gung. Tok tok tek. Tek. Gung. Dul, gong dul.
Sing ngegong ya tetep wedi nek harus ali guys. Angkat tangan tetepan. Lah sing ngegong iki gundul kok ndul, gong dul. Sing ngegong langsung nyaut gong. Mbangane dicegat ning dalan. Kejem iso iki. Anggere sing ngegong ora gelem ngegong terus karemu piye ndul kowe kok mambengi kok ngrusak pasaranku. Jane. Nano neno. Eh ngendang kang gareng. Neno neno. Ayo, monggo Pras TV. Ayo. Ayo Pras. Yo. Yesu. Ra dong geleleng rambutnya dikucil bareng model saiki ya tru. Selamat orang pengaistu mu ape? Ya syukur. Bojo sehat. Alhamdulillah. Bojone nyambut kene ndi? Petrokimia. Wo. Wow. Ora ngerti esok mau mlayu-mlayu mubeng stadion. Wo iya. Piyai kene karyawan kene iki nek do pendak jemuah mesti melayu-melayu pada olahraga bebarengan. Bojomu ya melayu-melayu. Belo piye to? Awak sehat, jiwa kuat. Iya. Anakmu piro, Reng? Sehat kabeh, punaan-punaanku. Pengestumu apik kabeh, terus syukur kabeh do. Lulus le sekolah tahun iki goleke sekolahan. Syukur. Wah, seneng aku nek jeneng bapakne goblok ora apa-apa ning sing penting anake goblok. Lho. Pinter, pinter. Manisa duwe titel. Heeh, saura-urane ya sarjana. Ya. Tare wong adol Tegal tak ra ngadol sawah iki tak nggo ngopeni karo anakku atur. Tegal sawahku sentek mung karis dela utawa karis sithik ning ora masalah. Anak-anakku ben tetep belajar nganti tekan sak tutuk-tutuke. Heeh, ya ngono kuwi semboyane wong tuwa sing apik ngono kuwi. Pancen kudu. Ya. Wis ben sunek sawah Tegal entek. Terus anakmu sing pengen sekolah. Bojoku didol. Ngawur jenenge ora. Ya ben sing penting anake tetep sekolah. Iya, ning kowe ora nduwe bojo. Aku lek eneh. Oh. Aku njur nekat ora. Gong dalem. Ora kaya bengi iki kowe sopan banget. Mekaten. Kabarmu piye, Gong? Pengestunipun sehat, Mas Petro? Kowe lah basa. Weh, basa saiki. Kepiye to wong Jawa iki tata krama, Reng? Heeh, pancen bener. Sehat awake. Pengestunipun tansah pinaringan waras bagus. Omah telas. Omah telas piye? Sampun mboten wonten menapa-menapa, Mas Petro? Lho, lah omah tinggalane bapak kae. Anak telu karo bapak rak didomi omah dhewe-dhewe gareng diparingi aku diparingi kowe diparingi kagem ragat sekolah lare-lare kula. Oh. Kula dol. Lah kowe manggone nak iki. Wah. Kamper Mas Petro. Weh. Sampeyan bener aja sok ngembe karo wong giri lusi jalma tan kena kene lho. Weh. Griya kula dol, kula lajeng yasa. Alhamdulillah. Iso yo so malah alamate ngendi kok aku ora tau weruh. Ngarep sampeyan iki kok dalan ngetan. Heeh. Enten prapatan to? Ngidul sithik. Oh. Teng riku niku. Ora mung padha ngene gareng mboten padha ali ngene sampeyan. Konstruksi baja. Wis syukur. Atap aspal. Kuse-kuse. Konstruksi baja kok atap kok aspal. Ngisor jembatan Mas Petro. Walah gelandang to. Pengestunipun.
pengestripun karo cengengesan ora. Angge wong mampu, lho wong mampu kok nang isor jembatan ora dienggo anu napa jenenge apa nyekolake putra-putra lari-lari kula. Ya syukur ning isor apa-apa sing penting bapak ning rekoso anak esuk dadi raja. Pengestripun mekaten. Kampir. Ya, ya. Mriku sadurunge jembatan wonten apa tanggul. Ah mriku wonten undak-undakanipun. Rumah kula tingkat kok. Lah iya. Nginggil mergi. Oh iya. Mandap mangke lajeng tinampi ruang tamu. Waduh. Wedan tenan nggih, ruang tamu campur kali pawon, campur kali tempat ngumbai. Soalipun pinggir lepen. Wong gagas omongane Bagong ora. Nih yo sehat kabeh to, Gong. Pengestune sehat, Tru. Alhamdulillah. Anakmu sing barep kok glelenge ora jamak-jamak. Sing lanang kae, ayo kepengen mlebu polisi. Wo, dadi polisi. Heeh. Ya syukur wingi njaluk potong. Pak aku dipotong cara Polres. Lho. Kok sik dipotong cara Polres iki Mas Dewi? Potong polisi lho. Potong model polisi ora cara Polres ora. Gobloke ora. Heeh, wis kene ditipis. Heeh, kene di rambuté diringke wangun ae. Aku melu-melu malah elek. Aku wis tuwa kok kene tak iringke kene tak jungkati ana dhuwur bucak. Rontok wisan, Tru. Iya, rambuté ya wis rontok ya wis ora apa-apa, wis tuwa rasane dadak werna-werna. Sing wedok nomor loro, pengestune kuwi sing iso ngangkat derajaté wong tuwa. Alhamdulillah. Seneng aku nek wong wedok iso ngangkat derajaté wong tuwa. Kae kelas piro, Gong? 3 SMA. Wih lah, arep lulus. Pengestune ketoke ora iki. Kok ora lulus ketoke ora lulus? Ah, meteng e. Oh. Kuwi ora gleleng iso ngangkat derajaté wong tuwa. Sego-sego-se. Wong meteng kok ngangkat derajaté wong tuwa. Wong wedok iki arep ndi parane? Wong wedok iki arep ngopo parane nek ora dipek wong lanang? Mongko kae urung wancine dipek wong lanang kok wis iso meteng lho. Nek ora gleleng ra ora ana to. Gusti Allah paringana ngapura. Kuwi jeneng anakmu lek bergaul iki kebangetan kok nganti meteng. Lah sik lanang piye? Apa ngestune minggat? Wong sik lanang minggat kok kowe senenge ra jamak-jamak. Terus sik tanggung jawab sapa? Mbah iki. Mbah piye, Gong? Mumet aku rasane mumet ning tanggo bahagia. Mergo Bagong iki aja nganti sedih. Iya, ya bener ya, pokoke ra apa-apa ditampa wae, Gong. Heeh. Mane karo anakku Ardi, Pak. Tak tokke mrumpute ya, Pak. Wis tak tonyo ndasmu aku. Arep tok apa kowe bayi kowe? Wis, bayi ora ndek dosa. Heeh. Monggo saiki iki wong pergaulan bebas iki nyemlangi tenan. Kok iso ngono? Anakku kos. Oh. Le sekolah nanti, aduh suka ngomah, perjalanan 7 jam. 7 jam, kos. Kos kok tak kirimi wesel bura Bali. Wah, saiki sura usum wesel, Gong. Saiki liwat transfer. Transfer ini ya? Transfer ini nganggu ATM. ATM bisa mikir itu? Galuh, mikir orang, mundur ini. Ki, jelas ki. Kayo no ruangan yang pinggir dalan tulisannya ATM ngono kae. Heeh. Ha kuwi kertu kuwi dilebokke blung ngono kuwi. Terus engko metu angkane pira dipejet nit-nit 500.000 kari mejet tok kirim nang ngene anakmu, anakmu kari nampa nganggo kertu kuwi. Engko dadak ulung-ulungan kertu. Ora. Kuwi ki ngomong sing tenanan lho, Tru. Kertu dilebokke. Heeh. Terus nulis angka. Heeh. Terus engko anakku njupuk nganggo kertu kuwi mau. Heeh. Engko aku dadak ndono. Ambok dulongke langsung ah. Ngene lho, anakmu ya yasa kertu kuwi. Wah. Loro berarti? Heeh. Oh, iya ya. Jenenge apa? ATM. ATM. Goblok ora. ATM iki nggo transfer ora. Saiki modele model. Kowe iso to saiki? Telepon nganggo telepon sing iso omong-omongan weruh rupane. Aku duwe pisan. Oh, aku nek karo bojoku anggere aku lunga adoh ngono tak fikol. Waduh. Anggere mulai tak fikol dieng ngono aku terus tak pateni meneh. Lah ngopo? Rupane bojoku ora malik-malik. Maksude piye? Nek mlebu HP iki karepku sing ayu ngono lho. Ora kok jebemblek terus. Anggere tak fikol walah wis bar tangi turu kae rewok-rewok kae jijik aku terus. Karo bojone kok jijik ora. Sirku ki mlebu HP ki mbok menawa luwe dadi apik. Iya. Nek tak buang HP ku. Lho. Kok dibuang apa? Padu karo bakule konter aku. Ha ngopo? Tuku pulsa ki ra didol-doli. Nganti aku mbegogok ning ngarepan
Loh, Bapak kok mboten pulang? Loh, saya itu beli pulsa. Lah udah kok, udah mana? Belum dikasih kok. Iya cah goblok meneh iki. Pulsane iki mlebu ning HP-mu. Ngono, pulsa iki ora wujud, ora diwadahi tas kresek, ora kaya ning swalayan. Lah ana ngirim 100 e. Ah iya ning kuwi mlebu ning HP-mu. Mangkel aku. Ora didol-doli padu nyok. Pen HP-ku aku yo. Sedari saiki wis ora nganggo sing nganggo kok ngono, nganggo sing cilik aku saiki. Oh, sing anggere ditelepon suarane ndren. Kuwi jenenge HP cara mbiyen ra musim digital kaya ngene kok HP-ne cara mbiyen. Malah ayem itu. Ah iya, ya syukur nek ayem ra apa-apa. Ora tau difikel. Tahu tak njajal tak nggo fikol tak iling-ilingi ra ono rupane bojoku sing metungul ming ndasku terus. Ayo kuwi padha karo ketok saka nggon kaca ae lho. Heeh. Ya. Anake ya sehat kabeh kok. Pengestune apik sehat sing jelek dhewe ya sehat. Alhamdulillah. Heeh. Anake gareng iki lho. Cah semono kok. Anakmu pira rek? 12. Kuwi bayangno kuwi. Mula ya cengele nganti ndingkluk kaya ngono. Anake cacili kok rolas. Ya wis ben garang ya rezekine dhewe-dhewe kok ya banyak anak banyak rezeki jane salah. Perkara salah piye? Banyak anak banyak rezeki iki salah. Kok iso salah? Nek kowe iso mampu ngragati anakmu nganti tekan rampung le sekolah kuwi banyak rezeki. Nek kowe wong sekeng wong ora duwe, nuwun sewu kekuatane belanjamu ming sithik, anakmu pirang-pirang banyak anak banyak masalah. Iya, Tru. Heeh. Nyatane sawah Tegalku yontek, pit motor yontek. Ayo. Nek iso ora apa-apa, kepiye meneh wis lahir kok apa kon mateni mboko siji ra ya ora. Ya ora mungkin anakku kon mateni mboko siji. Haae. Ora kaya aku. Telu. Wo. Telu wis stop. Heeh. Nek kudune ya loro. Orang ketrucut siji. Ketrucut piye? Ayo nek anek iki mengenteni bal-balan. Bojoku tak ajak ngenteni bal-balan. Ya Bu ya golek kegiatan apa ta apa. Malah meteng. Wo. Oh. Caedan ora. Oh lambe kaya ngene kok tak gugu. Heeh. Ayo tetembangan sing kepenak, Tru. Ya. Nembang apa? Iki akeh banget pamundutan lumak. Waduh, iki eneng meneh iki lho. Wah. Atur Bapak Rahmat pribadi, Bapak Menu Sadaryo. Bapak Nugroho Kristianto, Bapak Joko Utomo pun sugoto langgam ngimpi saking Dedi Mawar.
cilik wis ngegulang kesenian kok ya tru apa iki nek diwiti saka cilik iki ora bakal elek dadine ya kulino di latihan kulino nyuwara heeh nenu nenu ning ati iso nganyut-anyut kae ya gong aku iki nek tembang koyo ngene iki trimo ora ngrungokke to lho